Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Yusuf wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran ya. Surat Ali Imran ayat 100. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum بآياتٍ من ربكم أني أحلق لكم من الطير كهيئة الطير فأنفق فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمل والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله فأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم Inna fi dhalika la ayatan min at-taurati wa liyukhilla lakum ba'du alladhi hurrima 'alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa atiyun. Sadaqallahu al-adhim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu 'ala dhalika min ash-shahidin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun lajengake tasih riwayat ayat ingkang nerangake Nabi Isa alaihis salam. Wa rasulan ila bani Israil. Wa naj'alu lan tegese dadi akil sapa ingsun Allah. Wa ing Nabi Isa alaihi salam rasulan ing utusan. Rasulan ing utusan rasul nabi ila bani Israil maring bani Israil. Jadi teng ayat Al-Qur'an niku mboten enten setunggal ayat pun yang mengatakan bahwa Nabi Isa alaihi salam niku adalah Tuhan. Mboten enten. Temriki dipun dawake rasulan ila bani Israil. Statuse nggih rasul. Sampai kapanpun rasul dirubah model kaya apa statusnya tetap rasul. Anak sukses kaya apa statusnya tetap anak. Ora iso wong tuwa dadi anak, anak dadi wong tuwa sebab sugih-sugih anak. Ana napa mboten?
Betul pinter. Anake macane pinter, pakane ngungah-ngongoh ora iso ngomong. Nek ngono sampe anake dadi anak, pak aku sing dadi pak ya ora iso. Betul sakit. Nabi Isa alaihi salam rasulan ila bani Israel. Niki harus menjadi pedoman. Sampai kapanpun Nabi Isa alaihi salam niku mboten tuhan. Beliau hanya diutus Allah sebagai rasul nggih kados Nabi Muhammad. Nggih kados Nabi Musa alaihi salam. Nggih kados Nabi Nuh, kados Nabi Adam. Diutus kono apa? Ya penyebarake agamane Allah Subhanahu wa taala. Lah kok prosese beda, Pak? Proses beda wae kok. Nggih. Wong proses beda mosok ndadekno status beda. Ya mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Fi sobah ing dalem waktu isih cilik au ba'dal buluhi utawa ing dalem sause bali. Panapakho mongkon iup sapa Jibrilun sapa malaikat Jibril. Malaikat Jibril niup bijai bidaria ing dalem kulon-kulon klambine Sayyidah Maryam. Ana sing darani sakune utawa krehe gulon klambine iki ditiup malaikat Jibril. Fahamalat mongko ngandung, poko hamil sapa Sayyidah Maryam. Wa kana lan ana iku min amriya iku setengah saking perkarane Sayyidah Maryam. Apa ma perkara dukira kang wis ditutur apa ma fi suratil Maryam ing dalam surat Maryam. Kisah itu sudah dijelaskan di dalam surat Maryam kelawan jelas. Pripun Sayyidah Maryam kok saged ngandung Nabi Isa alaihi salam? Dipingi ayat saderenge nggih pun sampun dijelasake. Intine kabeh niku kabeh merupakan kersane Allah Subhanahu wa taala idza arada syai'an ayyaku lalahu kun ayyaku. Kula panjenengan iki wong iman kok. Kula panjenengan iki wong iman. Wong iman iku piye? Wong iman iku ya kudu percaya Gusti Allah. Aja percaya ikhtiar tok. Ikhtiar niku namung proses, hasilnya iku saka Gusti Allah. Tapi wong jengene urip nang dunya ya aja terusan ora ikhtiar. Bahkan enten ulama sing dawuhake wong kok matome ikhtiar ora gelem ikhtiar iku jengene kebujuk. Nggih. Wong matome mergawe nek ora gelem mergawe anjine dadi wali, malah ora duwe dhuwit. Wong matome iki matom kerja. Ya padha wae sing tok keistimewaan Gusti Allah makom wali ya ora usah reko-reko sing ora-ora nggih. Wis makome wis digawe genah karo Gusti Allah. Makom iki sing penting ngarahno wong. Nggih. Ngarahno wong, minterno wong, ngulang ngaji reko-reko mergawe berane ora dadi tambah akeh-akeh utang nggih. Uang aku gadah makom dia mbak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya pripun kejadian Nabi Isa alaihi salam kali Sayyidah Maryam alaihi salam tidak sesuatu yang mohon. Apa-apa itu harus dibalik nang kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu seorang yang mohon. Jenengan kadang kala roh tangga kiwa tengene. Cilikane ora berjanji. Kadang kala wong darani urip urip-uripan, nggih. Urip-urip. Sapa sing ngerti gedene ujug-ujug dadi bos sukses sing sapa? Ya ora ana sing ngerti. Ya ora ana sing ngerti. Kelas sekolah SD nganti 12 tahun lho. Barbarane
malah tuwek-tuwek dadi bos lho. Ngene iki ana-ana akeh, ngene mboten. Makane wong iku ora usah bangga-bangga no apa sing dipun paringake Allah dhateng kula panjenengan. Tapi ora dibangga no sing betul disyukuri. Sing betul ta mriku. Nek wong saiki kan mboten syukure. Bangga-bangga ane sombong-sombong. Uang niku nek dawuh Gusti Allah, la in syakartum la azidannakum, bal kosok balike wa la in kafartum inna adzabi la syadid. Wong ora tak paringi genah, ora tambah syukur, tambah sombong. Tak jipuk wae. Lha nek Gusti Allah wis arep jipuk, sapa sing arep gandu? Iki lho Bu, nggih. Makanya nak diparingi kenikmatan, ojo tunggu bangga-bangganan, okay? Tapi apa? Syukur dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ba'asa ing dalam semangsane ngutus Allahu sahu ing Nabi Isa, Allahu sinten Allah ila Bani Israel, maring Bani Israel. Kala mongko ucap sapa Nabi Isa lahu maring Bani Israel. Apa yang dikatakan Nabi Isa alaihi salam ketika diutus Allah datang Bani Israel dawuhnya, "Inni rasulullahi ilaiku." Ini saat temene ingsun, aku iki. Aku jenengku Isa iki rasulullahi iku utusane Gusti. Aku iki utusane Gusti Allah. Ilaikum maring siroka siroka be. Aku iki utusane Gusti Allah. Aku iki ora sapa sapa. Iki aku ngakon perintah ngene, iki perintahe Gusti Allah. Aku nyegah larangan ngene, iki larangan sangka Gusti Allah. Wong utusan iku karek sing utus. Nggih napa mboten? Jenengan kok bengi duwe kajatan wong 50. Nggih. Terusan jeneng wong 50 iku pun jenengan tulis, nggih. Wong sing jenengan atur-atur iku ngatur-atur ya wong 50 sing jenengan tulis iku. Nggih. Kok dadi 75 jenengan pentungi kok berkate kurang selalu. Nggih napa mboten? Nggih. Wong sing dikongkon RT 1 ya tambah mundhaki RT 2. Mureng-mureng ta jenengan? Nggih. Ya mureng-mureng. Allah ya boten ridho. Ketika Nabi Isa statusnya jenengan rubah. Wong statusnya Nabi Isa iki nabi kok. Statusnya Nabi Isa iki rasul kok jenengan rubah dadi pangeran. Ya muring-muring. Ora kena rasul nggih rasul. Atur-atur kajatan, kok kajatan kau ni sini, kau ni pulau lo. Padahal ini dikongkon oleh Eko, misalnya. Ya. Sentik kajat yang mureng, mureng-mureng. Oh, karena kita roh berkat, kondo ini berkatku lo. Padahal berkat titipannya umu. Tak gambar lo, contoh gampangannya kau yang. Ini Rasulullah ilaiku. Aku iki utusane Gusti Allah. Andi saat temen ingsun Ebi ani kelawan saat temen ingsun kot jitu teman-teman teko sopo ingsun kum ing siro kabe. Saya datang bi ayatin kelawan tondo ay alamatin tegesi tondo ala sidki ingatasi benerin ingsun mirrob bikum saping pangeran siro kabe. Masalah mukjizat-mukjizat yang diparek no aku cara kasaran ngomong ke kabeh nabi ku mesti gawa mukjizat. Masalah mukjizat sing diweno aku iku merupakan tondo kebesarane Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek Allah mboten kendhak aku yo ora iso apa-apa. Contone napa? Andi sak temene ingsun waya utawi ayah. Iku andi sak temene ingsun. Aluku iku ndadekake utawa nyiptake sapa ingsun ae usawiru.
Iku nyerupake sapa ingsun lakum kedue sira kabeh minati ni saking napa? Ndut. Ndut iki napa? Lemah lempung niku nggih. Kahai atitoiri. Aimis la suratihi tegese sepadane bentuke manuk. Ana apa? Lemah dimpel-mpel karo Nabi Isa alaihi salam dibentuk manuk. Terus ba'an fuku mongkoniyuk sopo ingsun fihi ing dalem kahai atit toiri paya kunu mongko ono apa kahai atit toiri toiron iku rupoma rupoma barang burung utawa lempung di mau dimpel dimpel mpel dibentuk manuk disebul karo Nabi Isa alaihi salam iso miber iso dadi manuk. Iki ku mukjizat. Dawe Nabi Isa alaihis. Iki ku mukjizat. Bukan saya mempunyai kekuatan boten. Sebab temriki didawake napa? Bi idznillahi kelawan idine Allah, ai bi iradatihi tegese kelawan kersane Allah subhanahu wa ta'ala. Lemah iso dadi manuk, iso miber, iso duwe nyawa iki ora sebab apa. Tapi sebab bi iradati, sebab bi ini kelawan kersane Allah subhanahu wa ta'ala. Iki jenenge mukjizat iku kados watu iku. Makane kadang kala enten ulama sing dawake keistimewaan iku nek mboten berupa ilmu iku kadang kala tambah bahaya. Okay. Makanya dia apa-apa itu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kadang-kadang ada ulama yang kan dawake ilmu itu tetap di atas segala-galanya. Kadang-kadang jenengan boten ana wong ngajari jenengan ilmu jenengan asale ora iso maca Quran diajari Quran. Kon ngambung tangane ora gelem. Padahal ibu guru, gurune. Yen napa mboten? Ora gelem. Nek ana wong tukang sulap gawa pedhang, buacokno tangane ora protol. Jenengan oyok-oyokan golek ombe-ombenane. Nggih napa mboten? Iya ngene ku kelaku ngene. Nggih? Kadang-kadang keistimewaan yang orang rupa ngilmu kadang-kadang tambah bahaya ini imannya menung ini mendung itu nih terus anak aku muni dan tenang wah wali ya kadang-kadang itu perkara itu yang orang ada hubungan yang ngilmu kadang-kadang tambah bahaya ini iman akhirnya jenengan ngultusno wong iku matoh ya bisa mengendalikan sesuatu. Padahal Nabi Isa alaihi salam mawon iku dawuh napa? Bi idznillah kelawan idine Allah subhanahu wa ta'ala. Lah kalau nek jenengan diceritani ilmu ngono wong pinter ora patek percaya. Ora patek percaya. Nggih. Lagi ana wong iso nyuwuk untu ae jenengan percaya. Lah niki loro kaget, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki bukti bahwa bi'idhanillahi ay bi'iradatihi tegese kelawan iradai Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi mujizat nabimu, Nabi Isa itu tidak bersumber dari Nabi Isa. Mujizat Nabi Isa itu bukan perbuatan Nabi Isa, tapi mujizat Nabi Isa itu bersumber dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ngeten iki dadekno pedoman Bu. Nggih. Jenengan kok rezekine akeh Bu. Alhamdulillah diparingi rezeki Gusti Allah. Kudune ngoten. Bu jenengan rezekine kok kathah. Ora wong iki mergi awe jenengan ra gablek kuwe. Wong niku lho sing mari lagi nggih. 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 Jenengan kok kelihatannya kok suwe hati. Siap piye to? Esuk jogging, wawan olahraga, sore senam, ora
yo jomono alhamdulillah tentu kesehatan songko Gusti Allah. Jawaban yang tepat di situ. Bikiro jati muak putrane jenengan kok ketinggalan kok saya ibadah salah jamaah yura samrenta kira mbok delok pane mbok iki sapa ngono ning kira ge mbok durane melo misan bae sapa ngono lho nek melo kabeh aja ngono ge alhamdulillah rezeki sangga Gusti Allah putra-putra ingkang saleh senengane jenengan ngoten kok ge duwe jenengan teh wakil ya ngiri nabungi jembuku berarti duit gini loh ya wah Nabi Isa mawon itu bi'i denillah bi'i rojadil lah kelawan kekuasaannya Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya ngerti ini jenengan roh ngerti bu jenengan ini surah perhitungan ya jenengan nyekolah anak-anak yang sukses ya jadi hati-hati dari wong tua ya kada polo nih nekolano anak yang sukses itu rati pikir sementing anakku sekolah ikhlas, sak ikhlas ikhlas buatan anak yang sukses tukul penyakit hati ayo, ini orang tua-tua ini ayo oke tukul penyakit kemudian wanda ku tak entek no saya ini orang keleng undat-undat no bapak undat-undat itu ngilangi amal apa betul? Iya hati-hati ke? Iya goye man biar nih gagal mbok saiki kok terima gak? Ampun kok terima ya? Orang usah jenengan ngoten kene encer ikhlas tetep dibales kali Allah subhanahu wa ta'ala. Wadah kok terima ya? Kalau bujune kadang kalau bujune di apa di apa no di kunyok kunyok ge hujan long longan cupen itu pak angin angin lumen lumen angin jenengan mulai dari ngante nanya itu tiga duit bujune terus ge wajan wes umur tua bukan merga wes yurak kuat merga yo gantian sing bujune patang puluh tahun sing lanang 70 yo gentenan sing 40 tahun mergawe to bu bu nggih 70 tahun kan mergawe nggih pokoke jenengan sekolah dungakno Pak jenengan Husnul Khotimah kula Husnul lah ngono nggih cuma senengan nggak dhuwit saiki lho dhuwit ae nek umur 70 iki kok kan mergawe to apa nggih macul tambah ngetekno dhuwit ape pijet terus nggih eten iki ditoto nggih kene apa ati kula panjenengan kok nganti gadhah penyakit model kados niku sebab ora eling kabeh niku kegendhak kersane Allah subhanahu wa ta'ala paham Bu nggih jenengan makane ora usah lolokan nggih mbopek bojo barang salah jenengan yo gelem tiba bojo kok ngoten nggih woro-woro pujuran karo woro kabeh urip salah gelem kok nggih wong gelem itu ya kudu gelem selawas selawas-selawas bismillahirrahmanirrahim tadi gitu Mas wa umri wa umri ulan marasake sapa ingsun al akma ing pirobi al akma ing wong buta asli ing wong buta asli artine pripun Allah di rupane wong kulit kang den lairake sapa Allah di akma kabeh buta wal abro solang loro belang itu loro napa nek nek cara basa sakniki lebrang nggih lebrang nggih sing napa sing nular nggih niki Nabi Isa alaihi salam niku delanah diparingi Allah subhanahu wa ta'ala wong buta asli mboten buta sing sebab penyakit lahir dalam keadaan buta cara wong dek wong genen darani napa lara napa nek gawan bayi niku napa kuat nggih
niki Nabi Isa alaihi salam itu sakit mana sakit? Loro bilang pada saat itu tenaga medis, ilmu kesehatan tidak bisa menjangkau ke sana. Jangkau berikon itu betul-betul sakit. Tapi Nabi Isa sampun diparingi keistimewaan Allah Subhanahu wa taala. Wong buta niku saged dimarehake, wong lara belang saged dimare. Cara saiki ana wong kaya ngene iki, nggih. Utawa wong genen, utawa wong bendho, utawa wong buta, wong sare. Oh my god napa kok. Beg, nggih. Beg. Bismillahirrahmanirrahim wa ubri'ul akmaha wal abros. Nabi Isa alaihi salam niki diparingi keistimewaan Allah Subhanahu wa taala. Penyakit kuat itu iso ilang sebab Nabi Isa. Terberiku didawuhake mriku. Wa kana lan ono sinten Allah ba'asa iku ngutus sinten Allah. Huwa Nabi Isa alaihi salam fi zamani tibi. Ing dalem mangsa napa nggih? Di zaman iki biyen dalem mangsa butuh tombo. Fa Abraham mongko marasake sapa Nabi Isa fi yaumin ing dalem sedina. Khamsina ing 50 alfan apane ewune. Bi doa iklawan doa bi syartil imani kelawan syarat i. Sedina pada saat itu, pada zaman itu. Sedina mawon iku Nabi Isa alaihi salam niku ngobati wong 50.000 wong. Sedina 50.000 pasien, bayangke nggih. Wong sak desa luwe nggih. Sedina 50.000 wong niku njaluk obat. Ana obat waras saka wuta. Ana obat waras saka lara belang utawa lara kusta. Cuma syaratnya namung siji bisyartil imani, sing penting gelem ibadah nyembah dateng Allah Subhanahu wa taala. Pokoke ana sing gelem ngono wae, nggih. Mung syaratnya cuma sing penting nek wong magrib gelem salat Bu, maras salat kabeh ngono apa to? Nggih. Sing penting kok ngisak gelem salat Bu, penyakite wae maras ngisak kabeh. Ya Allah, niki ijazah napa mukjizat Nabi Isa alaihi salam saking Allah Subhanahu wa taala. Wa ukhilan uripake sapa Nabi Isa. Al mauta ing wong mati. Wong mati diuripno. Ana wong mati lagi diuripno ya keneh. Wong mati sing wis suwe diuripno ya keneh. Kuburan keneh nak pecumpul kabeh terus. Nggih. Goro-goro wong kepengen urip ka? Pak aku sing wis mati urip nang. Anakku sing wis mati urip nang meneh Nabi Isa. Bojoku sing wis mati urip nang meneh Nabi Isa. Iki iso Nabi Isa niku diparingi mukjizat kali Allah Subhanahu wa taala nguripake wong sing sampun dipundhut kali Allah Subhanahu wa taala. Tapi temriki didawake Allah. Apa dawe Allah? Bi idnillahi kelawan idine Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane kula wangsuli mule, nggih. Kula panjenengan mlampah sak mlampah. Delalah kok diparingi keistimewaan kalih Allah, aja rumangsa wae dhewe. Kabeh iku ya kersane Gusti Allah. Nggih. Kabeh niku kersane Gusti Allah. Jenengan misale sapa dijaluki tulung tanggane ya idzinillah. Memang itu wis keistimewaan saking Allah Subhanahu wa taala. Lah niki Bu. Makane wong misale dilalah dicoba penyakit kali Allah Subhanahu wa taala ya ikhtiar.
Nggih. Ya ikhtiar lo Kanjeng Nabi kuwi tombok. Kita jelasno. Ana wong kadang kala pasrah bongkokan dosa. Nggih. Ke lara kok ora tombo iku piala. Lara ya saka Gusti Allah, penyakit saka Gusti Allah, waras saka Gusti. Iki jenenge salah paham. Kanjeng Nabi Muhammad iku ginate tombo. Artine tombo niku ya perbuatan perilakune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sing gawe tombo iku menungso apa Gusti Allah? Pak Gusti Allah. Lah Gusti Allah nyiptakno tombo nek kula panjenengan mboten purun tombo terus sing tombo iku kon nganggo sapa? Ora ngoten, nggih? Tombo iku sing gawe ya Gusti Allah. Makane menungso iku ya ikhtiar. Lah sakliyane ikhtiar kersane imane kula panjenengan mboten ilang. Nggih? Nek sing nyembuhake Allah eling kabeh iku ya kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Bu, nggih. Kadang kala ya iso nambani awake dhewe, nggih. Jenengan nek lara ya ditambani dhewe napa ta? Iki wong sering ngeluh ae. Nggih. Jenengan sering ngeluh? Nggih. Parahi niki, nggih. Tak warai. Kula napa mboten? Wawasake surat Hasr. Bismillahirrahmanirrahim. Delok dhewe nang Qurane, nggih. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin. La ra'aitau khasi'an mutasaddian min khasyatil ila akhiri. Nggih. Iki sirae. Dilus-lus, nggih. Cuma-cumate nek kalian utang ya ora iman. Nggih. Lah saiki nom-nomane lagi 30 bantiku, nggih. Lagi 30 sirae ngelan. Ngelan. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyatil watil kal amthalu nadribuha linasi nggih diwaca nggih kok garwane sirae ngelurene Pak Talus-lus sirae jenengan nggih tak wacake du duma nggih leres niku nggih bismillahirrahmanirrahim karo rombolan-balani sinten Allah karo rombolan-balani sinten Allahu ing ayat bi idnillah linafi tawahumi uluhiyati krono nafiyaki salah ciptone bangsa kepengeranan piye ing dalem Nabi Isa alaihis kene apa kok ayat ini dibolak-balik nyembono wong apa wong uta bi idnillah nyembono wong kusta bi idnillah omah iso dadi manuk bi idnillah mati saurat meneh biidnil kena apa kok lafad biidnil ini di bulan baleni kali Allah subhanahu wa ta'ala kersane menungso ini bisa diwanti-wanti kalau Gusti Allah kersane menungso ini ora salah paham sehingga ngultusno sehingga gadekno salah tompo Nabi Isa sing asale Rasul dirubah menjadi pangeran utawa Tuhan. Wis diwanti-wanti kali Allah Subhanahu wa taala. Fi iku tadhiye dalam Nabi Isa. Fa akhya mongko nguripake sapa Nabi Isa azirat ing azir sadikon kali dadi kon. Kancane Nabi Isa diurip. Lalu kedua Nabi Isa wabinil ajuzilan anak lanangnya wadon kang wis tuwa. Wabnatil asir lan wadon sing umur 10 taun fa'asu mongko urip padha kabeh. Uripe ora trimo urip mati mati. Iku ajengine sulapan. Wong mati diuripno urip mati neng. Nabi Isa boten. Ya diuripno urip-urip tenan iku. Nganti sak urip-urip neng. Bahkan
wa waladun lan anak laun kedue azir lah ini lah akhir. Bahkan tidak hanya hidup saja, wong mati sing ijen nom di urip nom di mau yo iso dadi gede, iso dadi gede yo iso berkeluarga, yo iso gadah bu putra. Dadi ora trimo urip terusan mati men. Dadi memang betul-betul saged urip kados urip manungsa normal. Wa Syam lan Syam bin Nuh putrane Nabi Nuh. Wa mata lan kabulut sapa Syam bin Nuh fil khali dalam sakara. Wa unabi ulah nyeritake sapa ingsun kum ing sira kabeh bima lawan perkara. Tak kuluna kang mangan sapa sira kabeh wa malan perkara tadzakiruna kang padha nyimpen sapa sira kabeh. Fi buyutikum ing dalem omah-omah sira sira kabeh. Dengan arep lindungi Nabi Musa gak iso, Nabi Isa gak iso. Yo gada duwe, ora duwe. Apa gak duwe oleh. Dengan apa ngono gak iso, nggih. Wong duwe nang jero omah iku ketok ka. Wong duwe duwe 10 juta ditangi 100.000 ora ora oleh, nggih. Ora iso. Nabi Isa itu diparingi pirsa Allah Subhanahu wa taala. Sing mbok pangan yo pirsa, sing mbok simpen yo pirsa. Arep dicuci ora iso, nggih. Arep dicuci anake. Nggih, Pak njaluk dhuwit mbok sampun, Pak nanti dhuwit ora iso. Nggih, mudhun petik ketok dhuwit, dhuwite. Nggih. Iki sing iso ilmu iki mbok kon wong wedok to, nggih. Nggih. Wong wedok modele nang endi ae? Endi ae roh ae modele, nggih. Jenengan nggih ngoten, Bu. Ini aku buat ijazah nama mana lah bu, ya? Ilmu ini aku dibara nama mana? Bismillahirrahmanirrahim. Inna bidalika. Inna bidalika saat temen aku tetap di dalam mengkona-mengkona almatku. Ikulah ayatan iku yang ini dari tondo. Iku dari tondo lakum kedua sirokabe. Ini kan mujizat-mujizat iku akan menambah iman kula panjenengan. Akan nambahi tambah kuat ibadah kula datang Allah Subhanahu wa taala. In kuntum lamun ana sapa sira kabeh mukminina iku padha iman ka kabeh. Tanda-tandane wong iman iki bu terakhir nggih. Tanda-tandane wong iman iku nek dikeki penak kalih Allah Subhanahu wa taala tambah eling marang Gusti Allah. Nggih. Tambah eling ora tambah lali. Diparingi panenan akeh, jamaah tambah gedhe, pengajian tambah ora leren. Jenengan ngoten napa mboten? Bayar panen pengajian leren napa tambah pengajian? Jamaah ini tambah leren napa tambah gedhe? Tambah. Wong iman iku nek dikeki nikmat ku tambah semangat. Ojo tambah wayang mabek buapa panas-panas kok wayang narian. Ya lo mabek gabah Pak yo tambah ilang badane dengan nggih. Tandane iku koyo ngono. Nggih. Nggih. Entuk wulan iki entuk rezeki akeh. Walah maca Quran tambah katam sak wulan nggih. Kok malah ono pas mergawe ke selewo nyekel Quran bareng guys. In kuntum mukminin. Dadi nek kula panjenengan iman dhateng Allah, nek to kenikmatan iki tambah parek marang Allah Subhanahu wa taala. Lah nek ora entuk nikmat piye, Pak? Ya ora ilang kabeh eling marang Allah Subhanahu wa taala. Makane tambane wong kena musibah ku kita kandani nek wong nek kena musibah itu tambane mokor siji. Nek kepengin dijoli kali Gusti Allah. Apa tambane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi langsung. Nggih. Jenengan untuk musibah langsung eling Gusti Allah muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dijoli Gusti Allah. Nggih. Lah kula panjenengan kan boten. Kena musibah muring-muring dhisik, nggih. Wabeh diseneni, bar diseneni dielingno lagi inna lillahi wa inna ilaihi yorana sengganti okay. Ida asobatkum musibah kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku sing dijoli Allah Subhanahu wa ta'ala. Pake duit 100.000 klibet ae anak diseneni, bojo disen
nani tonggo titik koi lagi eling bengi-bengi lagi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yo ilang tenang kliput ora ketemu tadi. Nek kepengin dicoli Gusti Allah ya agar musibah inna lillahi. Insyaallah dicoli kali Allah Subhanahu wa taala. Niki mawon saking kula kilang nyambung ngapunten. Walafumikum sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.